Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitra Asing. Oke guys, kali ini aku ini mau di pasar, guys. Lebaran hari kedua ini ganteni Mas Riki istirahat maghrib sampai istirahat sore ini, guys, mati. Soalnya ini esok aku udah buka, guys, 48 banget. Jadi ini kayak buka ini aku mau nganteni dene istirahat. Lebaran kedua ini wakil motor lewat ya, guys. Mereka akan lewat ini hari kedua ini. Oh, cek podo bahal, guys, yo. Masalahnya yo akan lewat, guys, tapi ini kok tahun ini gak begitu akeh yang mudik yo, guys, cuman beberapa, gak akeh pemudik ngono, tapi motornya akeh lewatnya, guys. Ini mbakku ya mau ya wis teko ya, guys, yo. Mbakku sing omahe ning Selong Gede wis teko-teko kene. Tekone di apa nih mau jam piro, guys? Jam 12, eh, 11.30 KKN gak salah. Tekone kene, guys, wonge karo Naira karo anake. Oh, kalau ada bodoh, duit aja nggak pas bodoh, duit aja 2006 bek, guys. Untuk duit receh tok, sampai bodoh receh angel. Nek bar bodoh full receh. Duit podo diimbui, guys, ya. Terus sewunane yo nek sing anyar barang, guys. Mulai bukan gitu. Ora ada jadi ini takut-takut, guys. Ku receh 2006 ki akeh ora, guys. Paling iki bocil padha sangu, guys, ya. Nek anakku saiki wis anu, guys, wis mudeng, dadine ya ora iso dhewe, nggo tuku-tuku dhewe. Nek cilikane kan kok mudeng dhewe ya, guys, ya. Saiki kon itu pinter ya. Kalau akeh ya iso, guys, bocah iku. Receh. Ini podo metu, anyar-anyar podo metu. Kalau kerapnya itu piro, guys? Oh, soalnya juga nukekno. Sepenting kan kayak iya, guys, yo. Kaketan duwe biasa ya pas mau itu misalnya. Ya, berarti. Kangen. Nggone Mak Eko, nggone Mbak Endang full wong. Full kae. Padha bebas naam soalnya males masak. Padahal langsung bebas naam kan gak masak, guys. Nganu apa jenenge? Tangku lo waru iku. Mangan mbek mbak mau. Dikei mie yang gak kuat ya kan ya. Kok pengen basahi. Besok pe masak kan bahasane Mbak E, guys. Lete dhewe ae. Besok Mbakku Blora rene. Saya mbakku arep rene, guys. Jadi besok akan tak sampai. Dorong ngaji. Yes, yo, aku dilanjut meneh. Mau karo ndelok bocil-bocil investasine bocil-bocil yang ya, guys, ya. Oh, duit akeh meneh, Rel. Tau tangi, Rel? Pirang-pirang. Bingung. Sini, Pak. Enak. Enak kok. Enak loh. Seneng. Minum pirang, Mbak? Nang, piro hitung? Hitung duit piro gege cepetan. Rel. Tak emang hitung. Hitung, hitung, Rel. Duh, hitung, Rel. Lah. Isin yo. Gue duitku lah, tak hitung lah gue langsung aja ya. Walah. Wah, akeh men piro kowe, Rel, kok iso Eh, jalan lah. Kelangan go dek mang telepon aku dikira nek rek iki ndi? Lah kan lho. Lah, ganggu, ya Bu. Piro? Hitung wong loro iki lho bingung ngitung dhuwit. Aku masih hitung kalau jiro empat, ya Bu papat, jiro. Piro Bu ini? Iku satusane piro lah? 500. Tak ijoli ya. Tiga ratus. 600. 500. 500. 10. 512 kok. Iki sing ngono. Niki juga. Kandhani. Lah. Duh, alah. Piro iki iso hitung-hitung pra desane wis iso hitung-hitung kok. Sesuk tinggalane gek. 100. Lah wong nang ora parkir. 100 lah kuwi piro wi? Nang piro wi? Aku anak 100 5.000. Heeh. Dicel kita hitung. 8 piye Rel iki jane? 100 ngono penak Zen kok Zen. Kok gak nganu lah hitung-hitung iki. Kan sing anu kan ibu sing hitung. 1 2 3 4 5 6 7 8 100 108. Tambahi 20 dadi 100. 100. Tambahi rong nganu Rel 20.000 100, Rel. Sabar. 100. Ya 100 berarti piro? 300. 100. 350. 400. Iki 100. 400. 410. 410. Berarti kacak Zen 200.000. Duh. Terus masuk. Masuk. Masuk masuk. Kira mbak. Lah kowe wis tekan ndi kok Mbak ora urung. 400 kira nang 10 yo. Eh, cah cilik ora lah nggawa dhuwit akeh-akeh. 100. Ki apa lah nek kok iso. Iya lah ora nggawa dhuwit akeh-akeh, nggawa dhuwit iki 10.000 wae. Aku tak pikir lumayan agak doa pribadi. Lah kowe nek njaluk jajan dhuwit ko ndi? Ya kuanya. Lho, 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 lho. Boleh ayah. Hanya. 50, Bu. Kowe kacak 200. Kacak 200 lor 2000. Ya roh Pak. Walah ya. 2000 kok mbok iki. Lho, Lho apa ini? ya 2000 kalau tak buak ini. Asline awakmu iki gak entuk dhuwit kaya cemplan entuk 20.000. 110. Lah kowe lah lho wis gedhe ra entuk. Lah ya wis gedhe kok njaluk dhuwit. Eh, Bu, jil 50. Rambutnya iki delok model apa? Nek jeli 2000-an yo. moh. Apik lucu. Usule rek. Piye? Izin Bapak izin nggak ada salah maafin ya Lek Fitri. Delok piye? Salah apa? Lho, kowe iki piye blayu? Ayo ora tak sangoni nek blayu teh. Salah izin Bapak izin Lek Fitri. Eh, yo ditambahi lek Fitri. Cantik, jelita. Piye gagek kok eh? Cendek cantik, kasih sama maafin ya. Aku bahasa Indonesia.